Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila hadrati Allahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yaf'aluhu ta'ib ba'da dzambi. Ma utawi iki bab nerangaken perkara yaf'aluhu kang nglakoni ing ma sapa at-taibu wong kang tobat ba'da dzambi ing dalem sause dosa. I'lam meruwa sira annal wajiba setuhune perkara kang wajib ala taibi ing atase wong kang tobat ingkana kang lamun ana sapa taib iku jaro berlaku alaihi ing atase taib apa dzambun dosa imma angqasdin ana kalane dosa iku mang saking sengaja wa syahwatin lan syahwat ghalibatin kang lindih au an ilmamin utawa saking perasaan utawa lintasane ati bi hukmil ittifaqi kelawan hukume kelawan hukum ittifaq. Huwa ya wajib iku ayyubadira yen to age-age sapa taib ila taubati maring taubat wan nadami lan getun wal istighali lan ketungkul bitakfiri kelawan nglebur bihasanatin kelawan kebagusan tudaduha kang nglawani apa hasanah ing sayyi'ah. Bab nerangaken perkara sing kudu dilakoni sakbakdane dosa oleh orang yang bertaubat. Jadi mantun taubat niki lajeng nglampahi dosa malih, apa yang seharusnya dilakukan. Rumiyin dipun terangaken bahwa tingkatan tobat wonten sekawan. Sing pertama blas mboten nate nglampahi dosa sama sekali sakbakdane tobat jenenge taubatan nasuha. Yang kedua adalah taubat yang setelah itu melakukan dosa tapi kepleset, tidak ada kesengajaan sama sekali. Niki termasuk 1 dan 2 niki golongane tiang-tiang ingkang sae. Sing ketiga taubat sing nglakoni dosa, nggih. Niki ada unsur kesengajaan dan didorong oleh syahwat, oleh keinginan. Cuman mari nglakoni guwetun. Mergo mboten saged mengekang hawa nafsu dari berbuat dosa, sehingga dia harus melakukan dosa tapi mari ngono guwetun. Akhirnya ditempuhi dengan perbuatan-perbuatan baik. Lajeng dia tobat lagi. Nah, niki sing lumayan ngoten. Sing kala wingi kula aturaken kebanyakan niki. Sing terakhir mari tobat terus nglakoni dosa, disengaja terus mboten tobat malih. Terus dosa. Jadi tobat niku setahun sekali mungkin. Nah, tingkatan tobat niki lajeng sakniki apa yang harus dilakukan ketika seseorang setelah bertobat kemudian kembali melakukan dosa. Nah, niki yang harus kita garap. I'lam annal wajib ala taib. Tiyang sing mantun tobat sing tasik bergelimang dengan dosa, ejek dereng saged nglereni dosane. Sing nang pasar ya ejek mbujukan, ejek kemalan nyelubuk barang. Sing nang masjid ya ejek Ejek gelem kemungkaran-kemungkaran masjid niku kan kathah. Jadi dosa niku ada di tempat pekerjaan kita, ada di masjid, ada di tetangga kita, ada di dalam keluarga kita. Dosa niki kathah. Nah, sepanjang kita tidak merasa tahu terhadap dosa niku, kita nggak akan pernah merasa dosa. Wong jadi gak roh. Sama nang masjid, kemungkaran di masjid kan mboten semerap. Nek mboten semerap iku dosa napa mboten? Contoh ngelirik wong wedok lho, ngeten sampean ngelirik-ngelirik kadang-kadang lho, sapa iku, sapa lho, ayu wae pun dosa pun. Atau membiarkan orang yang sholatnya salah, niku nggih dosa niku nggih. Utawa ngidu nang ngene masjid niku nggih dosa. Napa malih ten pasar nggone dosa nek mboten saged jaga. Nah, dosa-dosa niki nek kapan kita mboten ngresapi nek mari taubat niku hampir nggak pernah menjaga. Dosa sing wonten niku ana kalane memang disengaja, ana kalane memang tidak mampu menghentikan. Kaya wingi, aku dosa iki dhuwit sing tak pangan iki gak patek beres iki. Tapi aku keleren iki engko ya apa, aku keleren nek kapan nyambut gaweku atau aku metu teko kono penggaweanku apa maneh iki. Aku mangan apa? Anakku, waduh iki wayahe ketakutan-ketakutan ini sehingga membuat dia selalu bertujuan ingin melakukan dosa, padahal mari tobat. Atau hanya terbersih di dalam hati ingin melakukan dosa, dereng kelakon, cuman ada lintasan. Aku tak bujuki wong, aku tak, nah, niki. Contoh ngeten. Sampean dodol sepeda motor utawa dodol apa lah. Nah, ten mriku wonten cacat. Loh, cacat iki nek sepeda motor iki nek sehat, beres, iki lakune 5 juta. Tapi berhubung ana cacate iki paling iki 3,5 juta, 4 juta wis wabot iki pisan. Ah, ya apa isane waku 5 juta? Wis tak bujuke digawe ngene ae. Lho, ini terbersih dalam hati. Astagfirullah, lah aku kepingin bujuk rek. Nah, ini namanya lintasan. Nggih. Tapi didorong oleh kebutuhan, wah utangku 5 juta. Iki nek kapan payu 3 juta, aku golek 2 juta maneh. Timbangane golek bapak lah bujuk-bujuk dhewe. Lah niki jenenge syahwat. Dan itu kadang kita tidak merasa dosa. Mbok nek rupa dhuwit kok gak patek kerasa dosa ngono lho ya. Enak soalnya kena digawe nuruti dosa liyane. Nah, apa yang harus dilakukan? Segera bertaubat dan menyesal. Ya Allah, dosa iku ngoten lho. Yang nomor 2, menggantikan keburukan niku wau, menghapus keburukan niku wau dengan kebaikan. Segera melakukan kebaikan, segera cara mlaku ngoten mulai nyimpang-nyimpang ngeri-ngeri, lho kesasar langsung ngeten lho. Mboten saged tiyang lurus, mboten saged. Nyempeng lurus malih, rempeng lurus maneh. Kaya wong numpak motor ngantuk ngoten niku lho. Gragap, gragap lho ngoten lho. Ati niki ceke melek terus. Lah napa sing garakno niki kita tolah-toleh urusan dunia? Oh iya. Napa kok urusan duniawiyah? Kurang iman, kurang yakin kali Allah. Contoh ngeten. Kadang-kadang wong wedok-wedok niki rada angel. Monggo nggih mangke ten nggene Sunan Bonang niku langsung mawon, mboten usah mampir. Mampir, mungkin mawon mampir-mampir monggo, tapi supaya cepet mangke urusane sembayang itu mriko pun mudhun bus langsung. Kira-kira langsung alah bel ketok klambi api-api kuwatir diburai wong. Gak oleh halang kok nek kapan mulai gak uman kok situan. Lah ini kurang yakin. Nek pancen iku rezeki sampean, nggih, iku mesti ketuku. Nek gugur rezekine gak bakal. Jadi sebabe wong kuwatir gak kebagian dunya mergo kurang yakin kalih Allah. Kene apa wong gak iso istiqomah sembayang jamaah? Kene apa wong gak iso istiqomah silaturahim? Kene apa wong gak istiqomah ngaji? Gini ku penyebabnya syahwatnya terhadap dunia niku mengalahkan semuanya. Nopo kok syahwat? Kuatir gak kebagian. Apa gak kebagian? Kuatir mergo gak patek yakin ambek janjine Allah. Ujung-ujungnya tuh niku. Nggih, wis dikandani kok ngoten lho. Nggih. Wis. Fa illam tusa'idhun nafsu alal azmi ala tarki li ghalabati syahwah. Nek pancen ati niki tidak ada atau tidak bisa membantu untuk fa illam tusa'id nafsu alal azmi ala tarki li ghalabati syahwah. Kalau hati niki tidak mampu untuk membantu meninggalkan rencana melakukan dosa karena ada syahwat. Jadi hati niki gak ono kepinginan blas ninggalno syahwat. Jadi sing kerja nggih pancet kerja padahal itu syubhat atau bahkan haram. Blas gak ono rencana meninggalkan. Nggih. Sing pacaran, chattingan. Lho chattingan apa dosa, Gus? Lho ana sing dosa, ana sing gak. Lah nek kapan gudo-gudoan omongan-omongan sing ndadekno ati niki tergoda, terfitnah dan sebagainya kan jelas dosa niki. Tapi dijadikan sebagai hiburan, tidak ada perasaan lho iki dosa ta enggak ya? Saya tak takokne. Atau mungkin yakin, wah iki dosa iki, tapi enak ya. Atau mungkin sampean punya hobi melihat fitnah yang ada di dalam HP sampean setiap hari, setiap malam, nggak ada perasaan wah ini dosa, wah wis tak hentikan karena memang hobi. Lah iki repot. Sekak niku dolinan, angsal-angsal mawon. Tapi nek sekak itu sudah menjadi hobi sampai ngentekno waktu sembayang, kan wis mosok sekak kami pepawan asem cek pancet ae. Kula nate ningali tiyang sekak, masalah kepanasan wong loro lho, kelakon. Tapi begitu sembayang kedawan titik sikile gringgingen. Lho kan aneh. Mboten napa-napa sekak, tapi nek wis melampaui batas menghabiskan waktu sholat sampai dia lupa, maka sekak akan menjadi haram. Menghalangi kebagusan. Mboten sekak tok. Segala sesuatu yang melupakan kita dari kewajiban kita itu adalah dosa, dan itu harus kita hentikan sebelum kita meninggal. Hobi ini repot. Faqad ajaza an ahadil wajibaini. Kalau hati ini tidak punya perasaan atau keinginan untuk meninggalkan dosa karena unsur syahwat, maka dia berarti lemah dari salah satu dua kewajiban. Kewajibannya wong tobat wau kalih. Nggih, gedhen terus ditempuh dengan kebaikan. Dihapus dengan kebaikan, karena kebaikan itu akan menghapus semua dosa yang dilakukan. Atau sembahyang subuh, mari ngoten kita ada jeda waktu sampai nanti jam 11:30. Lah jeda waktu nikilah nanti ada dosa, lajeng sembahyang zuhur menghapus dosa di antara subuh kali zuhur. Jeda zuhur kali asar niki ada jeda waktu yang kadang-kadang kita melakukan dosa, habis dosa itu ketika kita melakukan sholat asar, dan begitu seterusnya. Ngaten lho. Mangkane nek kapan tiyang niki wau gak ono keinginan untuk meninggalkan dosa karena memang syahwat, Karena memang kesenengane hobi. Ya wis gak apa-apa lah, tapi jangan meninggalkan yang satu ini. Wa huwa ayyadra'a bil hasanah as-sayyi'ah fayumahhiha fayumqiha. Lakukan kebaikan untuk menggempur keburukan. Jadi nek sampean jek pancet senengane nglakoni dosa sesuai dengan hobi sampean, wis gak apa-apa lah nek gak duwe rencana ninggalno. Tapi kebaikan sampean harus lebih banyak. Nggih. Sebagai perlawanan terhadap keburukan itu supaya keburukan itu terhapus. Wis gak apa-apa lah nek pancen sampean senengane, misalnya senengane nopo niku. Kebaikan sampean harus penuh. Ngajine, sembayange, sedekahe, nulung wong digalakno. Digalakno. Saiki apa sih enake? Satu, nyambut gawe sampean mapan. Saulan katakanlah 5 juta dan sekitarnya. Merasa aman karena nggak mungkin saya di PHK. Saya karyawan yang paling baik. Kalau bisa nanti saya naik jabatan menjadi 7 juta dan 8 juta dan bahkan lebih. Setiap pagi olahraga, budal kerja jam 7. Mari ngono mulai jam 3, jam 4, pegel, nggih. Bercengkrama dalam keluarga, bengi mengerjakan pekerjaan kantor, sibuk dengan sendirinya karena mengejar jabatan, mempertahankan apa yang selama ini membuat dia nikmat, yaitu bayaran. Untuk mengejar keinginan gonta-ganti mobil dan sebagainya, atau ada keinginan yang lain sehingga setiap malam dia harus bekerja untuk menyelesaikan pekerjaan di kantornya. Subuhe jam 7, jam 6 dan sebagainya. Terus enak-enak endi kira-kira? Enaknya di mana? Tanggane wis gak kebagian bercengkrama. Nang nggene musala ana bancaan ya berkate tok sing mara. Ana nggih ngoten nggih. Anake cilik sing dikon mara ngeterno berkat. Nggih. Dia nggak mampu lagi untuk berbuat baik kepada masyarakat. Dikirane dheweke iku gak apa mboten nglewuk masyarakat. Dikirane dheweke niku tidak pernah mengganggu masyarakat. Tonggo mati gak roh. Wong ngarepe omah lara ya gak roh. Apa bahagianya ketika seseorang itu tidak mampu berbuat baik kepada orang lain dengan jiwa dan dengan badan dan harta bendanya? Dikira dheweke iku dimulyakno kali Gusti Allah. Mboten. Tiyang niku terdorong oleh syahwat meninggalkan segala macam kewajiban. Meninggalkan segala macam kewajiban, pun dikira mboten dosa niku dosa. Dosa niku mboten sekedar dilakoni, tapi meninggalkan kewajiban nggih dosa. Sembayang kita tunda, dosa. Nggih. Nah niku lah kathah dosa pokoknya. Maka kebagusan harus digalakkan. Nek digawe, nek dipikir ngeten, awake dhewe iku nglakoni kewajiban durung sak mestine. Nggih, durung sak mestine. Kalau durung sak mestine, dosa sing mesti. Lho nek kapan kewajiban saja dilakukan tidak sesuai dengan apa yang semestinya dilakukan, dan dosa pasti dilakukan. Sementara kebaikan belum tentu diterima, kemaksiatan pasti diterima. Maka logikanya adalah jangan pernah kita punya terbersit melakukan dosa. Lakukan kebaikan sepanjang yang kita bisa. Duwe tenaga ya digawe nulung wong. Duwe bondo ya digawe mbela agamane Allah. Duwe ilmu ya disedekah-sedekahne ilmu. Sedekah yang paling baik adalah sedekah berupa ilmu. Nek duwe dhuwit berarti duwe ilmu ambek duwe. Ya duweke ya ilmune. Nek gak duwe salah sitoke, gak duwe ilmu ya ambek dhuwit. Nggih, duwene ilmu tok gak duwe dhuwit ya wis ilmune tok. Aja dicampur. Nggih. Ilmune disampaikan sekaligus njaluk dhuwit, iku jenenge nyambut gawe ambek ilmu. Sedekah gak iso, ilmu dibudidayakan untuk menarik keuntungan. Masyarakat dijadikan objek untuk menggali dana. Nah, niki gak mikir kebagusane. Fayakunu mimman khalata amalan salihan wa akharu sayyi'an. Wa akhara sayyi'an. Maka kalau dia tidak mampu untuk menghapus keburukan dengan kebaikan, maka dia termasuk orang yang mencampur adukkan amal baik dengan amal buruk. Ya ana apike ya ana eleke. Tapi keapiane tidak ada kesengajaan untuk tapi orang itu tidak ada maksud untuk menghapusnya. Kita nglakoni apik kadang-kadang niku wis bapak nglakoni ngoten mawon nggih. Adzan wae sembahyang sembahyang. Enggak ada niat di dalam hati, wah, dosaku akeh, hari ini saya harus jamaah. Wah, dosaku akeh, hari ini saya harus baca Quran. Wah, dosaku akeh, hari ini saya harus sedekah. Enggak ada seperti itu. Kadang-kadang wis pokoke nglakoni. Fal hasanatul mukaffiratul sayyi'ah imma biqalbin. Kebagusan sing saged lebur dateng keburukan. Jadi elek sing kita lakoni niku saged dilebur kebagusan. Nah, kebagusan niku imma bil qalbi, ana kalane kelawan ati. Wa imma bil lisan, ana kalane kelawan lesan. Wa imma bil jawarih, ana kalane kelawan anggota badan. Wal takunil hasanah fi mahallis sayyi'ah wa fi ma yata'allaqu bi asbabiha. Pokoke usahano kebagusan niku mampu menduduki kesalahan, keburukan. Jadi tempat-tempat keburukan niku digantikan dengan kebaikan. Wingi asale kemalan nyacat wong ngoten nggih. Angger wong dicacat, rumangsa nek dosane akeh nang ngene wong, diganti dengan menolong orang. Diganti dengan menasihati orang. Wingi kemalan jundui arek yatim ngoten. Nah, sekarang digantikan dengan menyantuni anak yatim. Winginane benci ambek masyarakat, golek masyarakat kaya oh iku apa awake niki menjadi bulan-bulanan masyarakat. Digantikan dengan kasih sayang bersama dengan mereka, meluangkan waktu untuk masyarakat. Apa yang sampean kejar selama ini, yang membuat sampean kaya dan mampu membeli sesuatu, bukan karena usaha sampean. Tapi itu semata-mata dari Allah. Bisa jadi juga jadi masyarakat. Kesombongan Qarun yang membuat dia hancur itu gara-gara menafikan bahwa rizkinya itu sama sekali tidak dari Allah, tetapi dari kerja kerasnya. Yang pertama. Yang kedua, masyarakat ini tidak tahu apa-apa tentang harta bendanya, bahwa dia kaya karena keahliannya. Padahal dia kaya karena masyarakat. Jadi wong Bani Israel niku nek kapan siang lemah Israel niku, Bani Israel. Ketika orang Bani Israel muncul ekonominya, maka Nabi Musa barang nek kapan tuku nang Qarun, nek kapan kerjasama dagang kerjasama nang Qarun. Jadi melihat Bani Israel ada satu teman yang usaha niku diangkat. Tapi begitu diangkat, menafikan pertolongan masyarakat. Dianggap masyarakatnya tidak ikut andil di situ. Maka di dalam kehidupan bermasyarakat itu kita saling mengangkat satu sama lain. Ya sing dagang ya aja kemlinthi, sing buruh ya aja kemlinthi, apa maneh juragan aja kemlinthi. Kamu dadi juragan, kamu jadi buruh, kamu jadi pedagang, semuanya berkecimpung satu masyarakat dengan masyarakat lain saling terpaut. Ya. Makanya kula sering kampanye, mboten kampanye nggih, ngajak ayolah dalam bermasyarakat saling mengangkat ekonomi masing-masing. Jadi nek kapan isok budidayakan tonggone ya budidayakan tonggo. Misalnya kula, ayo rek penutupan Ramadan, bancaan, tapi goleko sapa sing iso kanca dhewe, dulur dhewe utawa ibune dhewe sing iso njahit jajan ngene, wis iku wae. Oh ini kok Gus enak gak? Endi omahe? Ana, wis sing tanggane dhewe. Oh niki Gus, mati. Pertes ya. Oke. Sehingga hidup gitu loh. Tuku sabun siji loro ya wis nang ngene tangga wae, ya. Tuku beras 5 kilo 10 kilo nang tangga wae. Gak dodol pesen sampean tumbasno. Kan lutung. Sampean zakat wingi tekok sapa? Tekok Cina. Sampean dibantu apa sampean? Jadi kadang-kadang kemenyek, nek belanja nang ngene mall. Nggih. Wong gak duwe lho nang mall lha apa nek gak tolat-tolet tok. Untuk sabun loro ae ndeloki barang sak rak dikelok kabeh. Nek sabun loro ae nang tanggane dhewe. Ambek mlaku-mlaku. Ya iku sing karakno urip ndelok ndukur terus niku ndladap akhire mulai tambah sumpek. Jadi sumpek sampean niku sampean gawe dhewe. Nggih. Wis nang tanggane dhewe. Nang bangsane dhewe. Kita saling membantu. Oh, kacek Gus, kacek 100, kacek 200 ya ambek iku. 100 200 iku lho ambek sedekah. Cik abote sing sedekah. Ngoten lho. Nah niku sering kula aturaken. Ya napa kelawan ati fa amma bil qalbi fal yukaffirhu bi tadarru ila Allah fi su'alil maghfirah wal afwi. Nek ambek ati carane ngebur keburukan yaiku dengan tadarru kepada Allah. DP ya Allah. Kula mantun nglampahi dosa ya Allah, panjenengan ngapunten ya Allah. Pernahkah kita meratapi seperti itu? Nggih. Mboten sempat. Wis dipikir nek cicilan ae. Kapan sempatnya? Mboten sempat, sedina belum nyambut gawe, pegel bengi. Lah, tadarruknya itu memohon ampunan. Wa yatadzallalu bitadzallul wa bitadzallulin tadzallul abdi al-abik. DPDP merasa hina seperti kehinaan seorang hamba yang minggat. Ono budak minggat digoleki karo majikane. Setelah minggat piyambake mboten menemukan majikan, kembali ke majikan awal. Supaya diterima menjadi budaknya, dia memohon ampun supaya bisa diterima kembali dan tidak akan ada siksaan dari majikan. Wa yakhfadhu min kibri fima bainal ibad, dan dia merendahkan diri di tengah masyarakat. Jadi perasaannya di tengah masyarakat, aku adalah orang yang paling dosa, bukan aku orang yang paling ibadah. Orang lain ibadahnya kecil, orang lain sedekahnya kecil, itu masih tinggi hatinya. Jadi di hadapan Allah dia mengakui dosanya, Di hadapan masyarakat dia merasa kecil. Dia selalu memuliakan orang lain, tidak menghinakan, tidak merasa besar. Wa kadzalika yudmiru biqalbil khairal muslimin wal azmu ala ta'at. Wa kadzalika yudmiru biqalbil khairal muslimin wal azma ala ta'at. Dalam hatinya selalu menyimpan kebaikan-kebaikan untuk orang Islam. Kapan yo aku bermanfaat di tengah-tengah orang Islam? Apa yang bisa saya lakukan? Ternyata ada pengumuman, nyuwun sewu dina Minggu niki monggo kerja bakti nggih ten kene musala. Alhamdulillah ono kerja bakti. Dhek ngono. Ono pengajian nang perapatan. Alhamdulillah iki pengajian, aku petuk wong-wong iki. Wis njaluk sepuro iki engko nang kene wong-wong. Angger ngaji mesti kepethuk, mesti njaluk, mesti salam. Setiap salaman dosa sampean antar sampean kali wong sing sampean salami diampuni kali Allah. Nek gak ngaji mboten sampai kan salaman. Kepethuk. Lho sing wong gak tau kepethuk tangga, nang warung gak tau, nang ngaji gak tau. Lho salaman ya gak tau. Kumatan teko ya gembulane wong sugih. Kene ngomongno kematian, kene ngomongno pekerjaan. Kapan ketemu nih? Wal azmu ala ta'ah, dia selalu ada rencana untuk menegakkan ketaatan, mempertahankan kebagusan. Wis mulai Syawal iki dikoreksi sampai Syawal yang kemarin. Di antaranya ini ada yang berkurang, Mbak. Tapi kalau tinggal ini alhamdulillah sing istiqomah ngaji istiqomah malah tambah nih, tambah kata nih. Berarti barokah. Insya Allah mboten enten sing leren kecuali kematian, nggih ya. Apa toha biasa mriko hanya dihentikan oleh kematian, tidak dihentikan oleh kesibukan. Nek dihentikan oleh kesibukan kuwi gak mangan, nah niku baru turun derajatnya. Sampai anak istiqomah ngaji, istiqomah jamaah pun dikurangi sampai tahun ini. Kalau bisa ditambah. Oke. Wa amma bil lisan wallahu a'lam. Mugi-mugi manfaat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah.